iya pada gelem THR apa ora to iki. Saya telepon terus to. Halo, Halo, piye bos? piye Nendi? Cek ngobati iki. Gelem THR ora? Yo gelem no. Yo wis rene yo. Wateri campur tomat. Berangkat. Ana apa bos sakon rene iki? Biasa lebaran iki lho. Walah, THR toh. Iya, kowe kan wis pegawe to, wis nyiap di sawah. Iya, Nah, iki THR-mu Teh Rio. alhamdulillah bos. Aku ada bonus nih kowe. Ya, Suwun nih bos. ya, ada. Lah kancaku sing sitok wis mbok THR urung bos. Sopo? Luki. Wis dhewe tak kai sarung ben wong wis arep salat. Lah kan wonge. Nek bae THR ora iki. Loh, kowe ta, Luk? Pancen bangetan tenan iki. Lho, kowe Rit, Iya, kowe kayak THR apa to ndekne? iki lho. THR yo sak kerdus. Ambek iki bonuse. Wah, bangetan tenan iki kok beda-bedane aku. Beda-bedane piye to? Iki lho sarung sik apik. Ora bener sarung iki. Gune jajal. Nah, jajal lah teko, tak ndelok aku. Nah, kan longgar to? Tanggul lo longgar. Wis sarung iki nggone yo ngene. Alah. Walah pancen bocah bledes. Mantap. Minal aizin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Kami dari Kemri PTW. mengucapkan selamat berbuka puasa. Lebaran. Oh ya. Selamat Hari Raya Idul Fitri 1446 Hijriah. Minal aidin. Bil aizin. Mohon maaf lahir dan batin. Satu